langening kalangya nagar pandamun caratina lerek kakunang surem sorote tan padang kasor lan pajaring Pemilahe mangatomana sidam sekaring dawana langgeng ulun pas padake ingkang prapta iki kaya titah ulun si Permadi kawulun wuninggih ulun kula ingkang sowan kanthi karaharjan praptanira nggih awis saking berkah pangestu paduka pukulun raharja pisuwan kula pangabekti kula katur pukulun ya tak tampa pangabektimu Permadi ndadekake suka marwatan tias ulun Petruk padha slamet nggih berkah pangidunipun pukulun wilujeng lampah kula bekti kula katur iya tak tampa bektimu Petruk Bagong padha kanthi karaharjan kawulun puniki Kang Mas Pukulun ora basamu kok Kang Mas lah Pukulun Dara Surya iki anake sapa ya putrane Kyai Semar lah iya wong aku kan anak ragile Semar kawulun puniki Kang Mas Pukulun cukup Pukulun rasa kanggo Kang Mas ngelek-eleki ora iya Bagong pangabektimu tak tampa kepenakna lungguh kawula nuwun nana niki pikulan pikulun wong senengane kok mrono-mrono Permadi kagiat rasane Tyas Ulun dene jeneng kita Praptana Kayangan Kaca Ngerang Boyana wigati apa kawulun nuninggih pukulun mugian dadosna ing kauningan sowan kula ngabiyantara paduka pukulun kula namung nedya nyuwara wedhekaken dumadosing grahana surya menika kenging menapa grahana surya menika dumadosipun wonten negari Mandaraka pendak 3 dinten sepisan menika paduka pukulun mengku pikajeng menapa pukulun ira dalah Permadi kuwi aja kleru tampa ya nggih kuwi wis jamak lumrahe kuwi ora grahana surya nanging pancen laku jantraning srengenge wektu dene iki kudu mengkono kuwi mau pancen keparinging Bathara kudu mengkono Permadi jeneng ulun ora gawe lelakon kuwi pukulun muka sanget mongko mesthinipun menawi grahana surya menika wonten petanganipun nggih pukulun mestine nek grahana srengenge niku mboten pendak 3 dina pisan urung karuan nek 5 taun pisan niku dadi mboten niki kok paribasan dina-dina tur sing peteng kok mung sakubenge kraton jabane kraton kok mboten lho niki rak ngelak-eloki ngono kawan kuwi aja nyaru-nyaru wus iki pakaryan ulun aku jantrane srengenge kuwi ya Bathara Surya pokoke sampeyan genep bloko napa mboten nek ora genep bloko tak kandhake bapak lho pun mengki nek bapak nesu tekan mriki aja takon dosa wani napa sampean kaya wong tuwa pun saniki panjenengan pun prasaja mawon lelakon iki pancen iki ana sambung mrapete upamane lakon napa ngoten lho kajenge cetha kajenge gamblang dewa kok ngapusi ora Tahulun nggih Permadi yo dene iki jeneng ulun Walaka kelawan jeneng sira kulup apa to sababe Mandaraka ana grahana surya saben 3 dina sepisan iki pancen jeneng ulun ngayomi ngrewangi kelawan putraku ya kuwi Surya Putra ya Suryatmaja jalaran Surya Putra ya Suryatmaja putraku tresna lawan putri Mandaraka si Surti kanthi
mula bobote wong tuwa kepengin bakal gawe seneng anak polah bobo kepradah mula ngger Permadi jeneng ulun mundhut senjata pitulung kelawan jeneng sira kuluk malah babar pisan dina iki aku njaluk tulung rabekno anakku si Surya Putra mekaten bukulun iya kowe ora urung ngerti to sapa to Surya Putra kuwi sapa Suryatmaja Suryatmaja kuwi Kang Masmu kuwi Pandhawa kang ketemu tuwa dhewe kuwi putraku kang mije saka ibumu Kunti Talibrata dados menahipun petang-petangaken putra panjenengan kang nami sinten sisur sinten wau Suryatmaja nah nek ngoten nek Kandhara Permadi niku punggil siji Rama ya pancen mengkono pitu agene kuwi ya ngerti wae nek piye ta cah iki lambemu menengo kuwi oh nggih tadi kula pun mudeng dong sakniki ngene ya Permadi apa to sababe ibumu si Kunti Talibrata kok nganti mijake putra ya kuwi Suryatmaja ya putraku karana ibumu Dewi Kunti kuwi duweni gegebengan ngelmu ya kuwi ingkang bisa kanggo nyipta ngrawuhake ya kuwi para dewa Aji Kunta wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan tak bareng maneh Aji Kunta wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan sing diregem dening ibumu Dewi Kunti Talibrata yen to kasekten utawa aji mau wis diwatek bisa ngrawuhake Jawata sapa sing dicipta lari kala semana ibumu si Kunti Talibrata kuwi mau matekaji Aji Kunta kuwi mau jeneng ulun ingkang den pandeng ulun ingkang den wawas saknalika ulun prapta lah mongko nyatane Aji Kunta kasing rasa sabda tunggal tanpa lawan ku ora kena kanggo dolanan ora kena kanggo coban-coban ning ketoke ibumu ki ora percaya karo kasektene ngelmu kuwi mau lah diwatek wancine para esuk Surya lagi arantak jemedhul saka gunung ibumu matekaji Kunta kasing rasa sabda tunggal tanpa lawan ulun geger trataban rasane atiku eneng apa iki saknalika ulun rawuh marang negara Mandura rikala semana tak takoni kowe duwe karep apa duh bukulun kula mboten nggadahi kekajengan menapa-menapa lah kene ngopo nek pancen ora dikarep kok kowe matekaji Kunta wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan menika namung kula angge nyobi utawi mbuktekaken sepinten pangwaosipun Aji Kunta menika bukulun wo lah ora kena jenenge kowe iki maido karo dewa yen pancen kowe maido karo dewa dina iki kowe kudu nampa sating dewa kowe kelakon gerbini tanpa pulang asmara nah banjur ana untran-untran gegering negara Mandura Kunti gerbini sing tanpa duwe ya kuwi garwa tekse durung kuwi neng kowe kakung laire pun nang jabang bayi ya kuwi si Suryatmaja kang masmu kuwi mau mula kangengku ya ngger Permadi ulun mundhut senjata pitulung biyantunen ingkang ngrokapa kowe bakal tega apa kowe tegel karo Kang Masmu Suryatmaja mekaten iya wis piye reka dayamu ing mongko Kakang Mbok Surti kanthi menika sampun dipun pacangaken kaliyan Kakang Prabu Anapurupati siji peti loro jodho telu wahyu kuwi ana astaning Gusti
yen pancen Surtikati iki mesti jodhone Suryatmaja mesti mengko ana dalane wis tumuli kowe bali yo yen perlu golek ana kadangmu Suryatmaja temonana sing kanthi becik-becik yo nggih Bagong wong edian tenan. Dudu omahe kok dileboni to. Terus aku kepiye iki? Wah, jan nggonku jembar temenanan saiki. Maune rada sumpek saiki. Wah, jan jembil. Jan kepenak. Lah iya, aku nek mlebu mae Bagong. Engko sikilku ning jero, pates ndodok munggah ning jaba, adem. Kang. Bagong. Cerewet. Mbok kono sak manggon-manggone. Sak manggon-manggone piye? Nggonmu duduk kono nyok. Ayo metu ah. Ora ndak ada itek-itek kowe kok. Mula aja yak-yakan disiki. Senengane Rasane kesusu kesusu ya ora ngono kuwi. Dudu mae dileboni. Kulino iki.